Dina iki sun ya bukane ning kantor pos. Telkom. Keliru ya ning Telkom ya. Mangane saiki sego bakar nasi kobong ya. Siam tuna. Enak ah. Iya dong. Sampai yang enak. Aja sampai ngomong yang enak. Tenan enggak enak. Sapa maneh tembok ngah. Itu kuah kare ning pambok kan. Ya iyalah, kang penasaran ya. Besok Besok wayahe buka tuku sego bakar ning ngarepe Telkom. Warunge mbok ngah. Enak ya temenan. Kowe kan bungkus 5 iki. Enak wis bener ya, Mbak. Heeh. Nyokot sate lilit itu gandeng. Oh iya. Lalai ana sate lelete pisan. Iki rasane rasa ayam. Kang penasaran ya, nongol ning ngarepe Telkom. Wis tau enak. Kan tenang ya, Mbak ya, enak enggak ya? Enak temenan mula. Kon mula sibuk pian. Masakan sawine, Mbak. Lengkap guys. Dibungkus ambil godhong, ya dibakar. Ana kemangine. Terus ambil iwak tuna, ambil ana sing amis ya. Terus ambil ana godhong sawine. Kang sing ngerti godhong sawi arane ya, godhong singkong. Bohong. Enak ah. Sampean tuh nginceng gak tahu di ampiri ya di. Sibuk. Kon ki sibuk masak. Jadi saiki mau dina heng masak. Saya tahu magrib ala iya eling. Kon mula pe mrene. Mula pe buka ning kene. Kayak ciri khasnya sate lele tembongan. ning kene ane Apa, Pak? kontak. Pagi itu pasar Pawon kemudian kita sedang berjalan Pak. Baru mulai jam 5. Engko wong-wong megawe hontokan sego iki piye. Ana wong lembut sing masak. Mbak. Iya. Mari-mari ngomong enak kok nah ya, Mbak. Nampuna enak lho, Mbak. Yang tuna tapi udah masak siapa? Tak putus nasi, tak cewek nasi. Soalnya ada tak putus. Piro sih tunane? Bagus piro? 5. Tuna kabeh. Heeh. Nah, wong kae wong 5 tak hing kan. Lho enggak hon sahur nganggo panggil. Kan sahur, ang riko aja dibakar. Iku Bakar iki dhewe ning kono. iki ndi bakar kabeh, bakar dewek. Iya, ning kono. Bakar kabeh. Enggak. Dipanasi ning kono, Mas. Jadi tetep panas.